Dusun Demangan Delanggu. Saiki aku nang Dusun Demangan Delanggu, dulur. Sekitar nek tekok jalan raya sekitar 400 meter. Tekok Kecamatan Delanggu, nek tekok Mojokerto belok kiri. 400 meter tekok Kecamatan Delanggu belok kiri ono lokasi situs yang istimewa. Iki tampak keseluruhane saiki. Iki kaki candi kurang luwih sak piro iki yo nek dikek bandingan. Mungkin sak candi Brau ombone iki. Nek ombone iki mungkin sak candi Brau. Tapi yo wis entek. Wis rubuh, wis puing-puing tinggal kok. Puing-puing itu. Kita coba mlebu lewat iringan menek pager. Kita ke samping. Jadi mungkin dulu-dulu iso duwe gambaran dhewe nek sikile nek bagian bawah candi ini sak mene kira-kira nek munggah sak pira gedene. Masyarakat dusun kene ngarani lokasi iki Punden Demangan soale lokasine nang Dusun Demangan. Jan gas lokasine iki ide karo Kecamatan Delanggu, kantor Kecamatan Delanggu ngidul titik sekitar 400 meter ono gang belok kiri jenenge gange Gang Demangan. Ukuran botone lumayan gede. Gawe perbandingan sandal iki wis sederhana nggih, meteran gak ngowo nggih ukuran sandal ae. Lah iki ukurane. Sikil ku nomor 42. Iki. Kayak ngene ukurane. Kurang jelas yoan sakjane candi iki ngadep endi. Tapi aku mau mlebu ning teko arah wetan. Arah lor. Iki arah ndukure aku tak munggah nang ndukure. Luar biasa gede-gede boto sing nang kene. Jadi perpaduan watu kali ambek boto abang. Lokasi ini nang tengah-tengah pemukiman. Ece ono bekas-bekas sesajen. Warga kene memfungsikan tempat iki digawe ritual nek kate duwe gawe. Nek kate ono ajat warga kene sik sering ritual nang kene supaya ajate lancar. Sing rada oto mang nang sisi lor, sing sisi kidul kene wis relatif entek. Wis ana batas tanah. Ana pagar mengelilingi. Ana pagar ngelilingi candi iki.
nek ukurane kurang lebih sak Candi Brau lah iki. Tapi bagian candinya wis kepotong sajut. Wis runtuh. Iki aku teko sisi kulon. Aku sengaja gak ngepost video iki ben dulur-dulur duwe gambaran lokasi iki sak temene koyo apa. Nek tak rek tak post, tak rek tak post, dulur-dulur gak duwe gambaran. Situs yang paling idek tuh kok lokasi gini iku nang arah Pacet jenenge situs kemasan tani. Situs kemasan tani kok nang daerah Gondang. Tonggo kecamatan karo gini. Iku nek masyarakat Gondang ngarani kuburan jaran, tapi nang kono full situs full watu ukiran. Tapi dikamuflase karo kuburan. Kaya temuan sing nang Wates Umpak. Situs yang ditutupi karo kuburan. Nek ndelok modele iki kaya posisiku iki nang bagian bawah candi sekan. Biyene mungkin dhuwur, mungkin nek ndelok bodine sakmene iki bagian isor dhuwure mbok sak pira. Nah, iki potong sakmene iki merong-merong ngene. Campuran batu kali ambek foto kamera. Watu-watu kali ini jelas import tekok daerah liyo. Soale kene ada tekok bahan watu sing koyo ngene iki. Areale wis dipager. Areal situs wis dipager. Di relatif aman lah. Gak kaya sinang situs Kuto Girang wingi tanpa pagar. Gak kaya sinang Wates Umpak tanpa pagar. Wis dipagar. Sebisaan kas tak paringi informasi situs Demangan iki lokasinya nang Dusun Demangan. Demangan iki ana nang Desa Delanggu, Kecamatan Delanggu. Dulur-dulur nek arep rene lokasi gampangnya tepatnya itu sampai mandek nang Kecamatan Delanggu sampai takon Punden Demangan. Nah, toko Kecamatan Delanggu, toko arah Mojokerto atau toko arah Surabaya, 500 meteran ono gang kiri dalan, gang kedua toko Kecamatan Delanggu, toko kantor Kecamatan Delanggu, sampai belok kiri, terus ono pertigaan pertama itu nang kono lokasi ini, gampang pol aja nih. Kok iki diramut ket awal-awal biyen sakjane iso dadi aset wisata kanggo desa sakjane.
telat paling rambut. Oke, pecah-pecahan keramik ambil pecah-pecahan foto positif. Sini kita pertigaan pertama jadi nek sampean teko Kecamatan Delanggu, kantor Kecamatan Delanggu, gang kedua sampean belok ngiri. Nek teko Mojokerto, gang kedua sampean belok kiri kok ketemu situs istimewa iki. Aku tak melaku sengaja gak tak pos ben sampean ro ukurane lokasi iki. Lokasi temuan ini, sak piro lokasi ini, terus situs utama nih iki. Wes amune dulur ya. Disambung video mari kita nang lokasi situs sing paling teko kene yaiku situs Kemasan Tani. Ambek tak nang situs Kisiman Tengah. Candi Kisiman Tengah. Dadi sak dalanan nak jenenge sampean kate wisata nang pacet. Sak jane sak dalanan. Situs iki, situs Penembangan iki, situs Kisiman Tengah karo situs Kemasan Tani iku sak deretan. Sak lajur perjalanan. Dadi gak ade putar balik sak arah wis teko ngono. Kok di toto sing apik ngono nek dadi paket wisata. Digandeng karo wisata alam seneng pacet. Wis sakmene tak dulur ya. Muga-muga manfaat. Muga-muga situs iki tetep kejaga. Assalamualaikum.